Yang kangen Wis rasa kakean ngomong Mas ndang rene tak mii tumpung omah sepi. budal. Mbak, resep ben awet berpasangan ki apa kudu teleponan terus? Kelonan. Piye lah arep kelonan wong jarak memisahkan kok. Lelek gur terimakno teleponane yo muthukno lambemu tak omongno. Kalau yo kuwi lho jalan satu-satunya ben iso komunikasi. Tak omongi ya. Piye? Sebenarnya hubungan berpasangan iku sing mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti, Lah nek kuwi aku setuju. dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran. Mbak, kawin yuk. Iki yo mas-mas yang circle kacuk-kacuk bajingan yo wis ngene iki ya ta. Lho kok jaran aku tenanan yo. Rasa susu ndak welek ngono lho ning aku. Pikirnya itu nggak pakai otak tapi iki otak iki wis dadi brutu iki cah, wis dadine ngene iki guys. Piye to jane iki? Mosok kleru oleh kemunimu. Oh iya rabi kok kawin. Mbak, sebenarnya nak sampean ditari ngono kuwi pengen bojo sing kados napa? Bojo ingkang mboten doyan kopi rokok apa meneh Paulita sing gelem dijak nyang sawah nandur sayur kaya to ngene iki sak menika. Ya umpama ana iki paling iki wonge ireng-ireng to Mbak, ora patek bagus. Piye, ora apa-apa. Ora bagus mboten napa-napa, sing penting tanggung jawab gemati. Ya, tanggung jawab gemati, terus apa meneh? Terus doyan islik. Nah, enak wong lanang iki rata-rata ya doyan kuwi to, Mbak. Nah, terus apa meneh? Ampun, ngeten mawon donga kula hari ini. Terima kasih. Nah iki semang goleki wong sing doyan tenan iki. Wis kok ngene piye? Melelet. Bojoku paling ngayu dhewe ngono ki nang lebokke nang ati. Asale kowe wong wedok kok. Lah ngapa? Nek kowe wong lanang ya semboyanmu ora kaya ngono kuwi. Lah napa? Nek wong wedok ki sakle kowe duwe semboyan kaya ngene mergo kowe kuwatir bojomu ki ning omah mesti ndelok ki sapa-sapa nek tok tinggal nyambut gawe ngene iki. Ya nek ndelok ki ra apa-apa. Naluri lelaki itu biasa, lihat cewek cantik itu harus dilihat. Cocok. Ngono kuwi sing tak karepake. Ya nek dilihat tok nggak boleh diapa-apakan. Maksudnya Nggak boleh di dumuk ana ki rento. nek ditawani ora ana wong kok nawani ora. Terus dipendem, kena apa wong mati kae patroke kok loro. Lho, ya perkara kuwi enek apa kuwi? Ngugemi perkara kuwi. Enek loro. Dulu anu kabeh kuwi. Lho, iki minangka kan. Lho, iki kan biyen iki minangka enek sirah karo enek sikile karo enek. Aku malah gemes lho mbek kowe iki. Ora iso. Kenapa patroke loro? Lah nyapa dek patroke loro? Telu natap kene. Ya ta. Lah kuwi kae papat dina ben natap kene ya lara ta piye. Alhamdulillah luar biasa. Terus wong mati ki nyandi parane coba. Ya teng kuburan ta, Pak? Teng kuburan ta, Pak? Wong dipendem kok. Lah wis salah. Lho, ada kok bojonegoro kok wong mati. Lah nek meninggal lah salah lah. Meninggal ora salah. Lah nek meninggal tak ajeng dibothok. Lho, kok dibothok piye to, Met? Ayo tetep teng kuburan ta, Pak? Salah. Lah teng pundi tiyang Manut sing mikul. Manut sing mikul? Nang kuburan Arep cemplungke kali apa dipendem ning mburi omah iki, Mak. Ono sing ngadol lemah kapling info ya. Lho, dhuwitmu akeh bocah iki. Biasa mak karo oleh tombakan togel. Tapi ora sakake, aku butuh 10 kilo. Wong dikandani pencet, gak usah diliwatno calo perantara lho. Lha tak liwat calo perantara barang lo lapo 10 kilo dan diurapno raimu ngono lak kene. Piye to iki? Soisone lho, tuku lemah kaplingan dadak 10 kilo ki apa dienggo uruk apa le jane iki? Emang tuku saiki ora oleh. Wong emang butuhku 10 kilo. Tuku lemah kapling ki meteran ngono kae lho, guys, ora kok kilonan. Meteran kok tukain mori ya. Urapno raimu sisane kok. Ya wis. Mak sebutno siji wae jenenge wong wedok sing huruf mburine nganggo huruf P. Jenenge wong wedok.
Sing mburi hurufe P. Iya, Mak. Arif, Lanang. Hanif, Lanang. Piye, gak iso wedok? enggak tapi jarang. Piye to, Mak? Surip, Lanang neh. huruf P ngrene. Iya, Mak. Suaib, Apa to ki? Soeb ya lanang, Mak. sik guys. Kowe melu jawab, guys. Gak iso aku angkat-angkat. Halo, guys. Mak Nur nyerah, monggo dibantu jawab, guys. Monggo. Kula niku paling seneng ceramah para penyanyi sing ora jilbaban ngeten iki. Paling seneng napa? Apa wong kabeh kon jilbaban? Mboten. Apa dikira wong jilbaban ngono ki jaminan wong wedok salehah? Pret. Betul. Wong kadang-kadang dhuwur jilbaban ngisor dagangan. Kadang dhuwur brukut ngisor mawon. Maka vokalis ndak usah malu. Ndak usah malu. Donya ki yo ngene iki. Betul. Awang ngaji nang gambiran ora dikai ngene iki yo ngantuk kabeh kok. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh kok, mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Dek ingi enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan dibayar manuk. Wong lanang sing apik niku sing ora bentak bojone. Kula pesen nggih kalau wong lanang, lamun masalah panganan niku aja bentak bojomu. Gara-gara bojomu goreng tempe gosong aja mok seneni. Mungkin bisa jadi bojomu goreng tempe gosong kuwi mergo kakean pikiran, salah sijine mikir kelakuanmu. Sakjane aku ki ora masalah, Mas. Yen aku mbok madu. Iya, Dik. Makasih lho pengertiane. Asal awakmu kuwi adil. Aku berusaha selama ini untuk adil, Dik. Tapi nyatane apa? Kowe ora adil kan? Ya wis adil to, Dik. Aku ya rono, kadang ya rene. Kurang piye to? Mosok ning kono seminggu, ning kene cuman setengah hari. Lah wong kono kan ya jen nom to, Dik. Dadi seminggu ya jeh kuat. Dan nak dirimu setengah hari, angger dinggo pisan nyonteke, angger badinggo nyonteke. Ya aku lama-lama ya kere to, Dik. Mas, Ana apa? kok pengilaran sih ya? Nyapa leren wis kadung ngombe jamu kok leren. Dino keramas saya. Ramas terus ramas salah, mbok kok nek entek sampune tak tukoke kok bingung. Sakno aku ta. Mesake nyapa wong padha penake kok mesak. Sewangi sampai memberangkang bisa mlaku. Alah lagi berangkang kowe kok turu ngesot. Dijedang. Kowe alah jeda-jedanan kaya sinetron jeda. Keipisan. Jaluk meh. Kepisan tok ya nanggung pindho rarai. Kok ping 5. Mari pindho. Diluk gas urip. Lah kuwi vitamin kok penyemangat hidup kok. Gak oleh. Sampai abu, Mas. Wih, Mas. Nyapa, Dik? Nyapa? Lah iki nyawang apa ora wong sik udut nih. Satu serong. Ya urung tarah yo lagi teko kok. Ampune kok kene lho. Gayamu Dik ingin aku ora ngadu desel-desel kok. Endang atus kono lho. Ya kosek to.
jarimu njaluk ijlik kok mbok kon adus sih lho. Kok bar ijlik adus neh ngono ya. Ya nyeteter aku. Jam piro iki bengi lho. Mangkane kuwi nek njaluk ijlik ayo to ndang. Bar kuwi tak adus. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempel ican coplas tok. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas tok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok. Wong kene bendino salin katoke. Dianggep gak gatelen tapi ora katokan kok nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Lah kok lah jembutku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to kaya dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tensoplas iki ora nek rasane apa-apa nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah ancles to. Masamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Mas, Ana apa? kok pengilaran sih ya? Nyapa leren wis kadung ngombe jamu kok leren. Bendino kramasan. Ramas terus ra masalah, mbok engko nek entek sampune tak tukoke kok bingung. Sakno aku ta. Mesake nyapa wong padha penake kok mesak. Sewengi sampai membrangkang iso mlaku. Alah lagi berangkang we kok turu ngesot. Dijedang. Alah jeda-jedanan kaya sinetron jeda. Kayak pisan. Jaluk meneh. Tapi santok ya nanggung pindho rarai. Kok ping 5. Mari pindho. Diluk gas urip. Lah kuwi vitamin kok penyemangat hidup kok. Gak oleh. Sampai abu, Mas. Mas, Apa? sampai nek eling ora sih nek mambengi ke malam Jumat. Yo eling, Kok aku ora sampean temok blas sih? lagi males saya mah. Teko sampean. Delok aku klesik ngono aku sebengi ra iso turu. Lah ngopo mambengi gak mbok tangene? Mau tak bangunin ra teko. Sampean kecapean kelihatan. Iya emang mah. Dibuatkan jamu ya ora Yo diminum. piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lho. Ngeluh aku. Pak polisi bedil telakmu kowe engko. Loh, santai aku nek mau ditembak wis siap di tempat. Waduh, malah mapan. Mapan aku ki sing tak wedeni iki mau dokter kok. Loh, kok iso? Loh, kula dipek dokter wae mah lho, Bos. Dipek dokter kok emoh piye? Ing atase ganden lho, dipek dokter kok emoh kuwi ra nyepelekke to kuwi. Alah apa njaruk remuk. Lah piye, kok remuk piye? Lah sehari 3 kali ki, Bos. Nek pas bladekan ngene iki ya endo. Kuwi ngombene obat sing sedina ping 3 kuwi. Oh, Ora nyuntike. Oh, tarakku nyuntike ndandale lah kemeng. Tak kandhani yo Mbak, nek sampean arep upload foto ning Facebook, usahake ngedite ojo terlalu putih. Eling, aku tanggamu. Mata. Mata gue Pak. Kamu pakai aplikasi. Picen. Kenal kowe tegese karo Mas Dodo. Alah, aku ki ora umuk, Reng. Tenan. Mas Dodo iku kancaku SMP. Oh, ndek men ki sekolahe awor Mas Dodo SMP. SMP. Terus Mas Dodo lulus SMA. Ya, terus SMA kuliah. Lah terus kowe SMP? Meteng. Bener jere Solikin yo, bar merkoso. Ya ampun. Apa ki? Merkoso mesti pijet. Merkoso mas. Apa iki? Merkoso mesti pijet. Merkoso mesti rekoso gitu mungkin lho. Iyo, salah ucap iki. Rekoso mesti pijetnya apa tekan merkoso. Mateng iki apa ya? Bocah iki piye to? Mateng piye to, Mak? Enggak didudul kok. Tengkara ya. Duh, milik bapake ora mumet to ki cah iki kok gak suka lah ngene iki. Salah ucap, Mak, salah ucap. Hehe.
Nyapa? Lah arep gawe apa? Tak kandani. Mah engko paling mbok pisui. Cedak aku pengmu. Lah kok kono ora krungu ya ngalane budek. Awakmu kok ganteng sih? Alah ngerayu sepurane aku wis di bojo. Numpak pit kludukan sarung. Sing wedok jepit, sing lanang nyurung. Kayu gapok gula Jawa, nggonku empuk, nggonmu dawa. Jam 4:30, nggonku jengat, nggonmu mengo. Mumpung petok aku arep tekok. 996 bahasa Inggrisnya apa? 9 kuwi 9. 9 kan loro. 9 kuwi 9. Lah nek 6. 6 kuwi 6. Ya ta? Iya. Lah nek digabung. Berarti digabung dadi 9 sik. Saiki apa bedane tempe karo lontong? Ya beda to, Pak. Tempe digawe saka dhelé. Iya. Ning nek lontong kuwi saka beras sing dibuntel godhong. Cetha lho, Pak. Nek aku beda. Tempe karo lontong. Tempe dilebokne ning lontong kuwi jenenge arem-arem. Ning lek lontong dilebokne ning tempe kuwi jenenge merem-merem. Gak percaya? Ayo kowe tekan omahmu lontongmu lebokno tempene bojomu. Akauku diwaca aku, ika iki diwaca iki, as usu diwaca asu, nek diwaca kabeh aku iki asuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya kabare bola. Kabare ra penak iki. Ora usah telepon to. Engko nek aku duwe tak wehi. Lho, urung-urung wis sambat ngono iki lho. Lah awakmu nagih dhuwitmu to? Ora, aku ora nagih dhuwitku. Iki justru mau tak tambah. Kemarin kamu pinjem piro to? 10. Ini mau tak tambah lagi, kamu mau apa enggak? Yo gelem. Kan kemarin 10 juta, ini mau tak tambah 10 juta lagi biar 20 juta gitu loh. Tenan apa ora wi? Iya, soalnya iki dukun pesugihanku iki ngomong lek uang sing mangan dhuwitku 20 juta iku wis masuk dadi persyaratan tumbal ngono lho bola. Bola. Bola kok mati bola? Pateni. Alif itu terdiri dari huruf A. Allah. Lip itu adalah tangga. Jadi bagaimana hubungan kita dengan Allah atau dikatakan dengan hablum minallah. Hubungan dengan manusia hablum minanas. Edan. Ojo kanduli. Sapa? Ganduli ya? Ora barang kok iso. Cengengesan. Alif ba itu adalah wadah. Jadi Islam itu menjadi wadah yang sangat baik untuk segala umat manusia. Hebat. Wes ya, langsung ditanjak guys. Ije alif ba ta. Tak akan sulit jika kita mau melakukannya. Alif ba ta sa. Ojo mikir sae dhewe ning mikir sae wong akeh atau sedekah. Alif ba ta sa jim. Ora bakal jimpe nglakoni salat 5 waktu. Mergo olahraga. Alif ba ta sa jim ha. Kita harus mengerti mana yang hak, Ange meri ora dijak. Lho yo nek sae nek apik-apik kok saepik iki ora nek basa kok saepik iki. Lah timbange pik, Dik. Lho. Dek, masa kok ngendi-ngendi to? Saepik iki apa? Ya sae karo apik. Nek kuwi mau apa pik dhewe apa? Ya apik, Pak Dik. Pak apa? Pik tokli. Ah, glani. Apik matok sekali. Oh, berarti apik banget. Pik nget. Alah. Iki malah melu usul wong apik banget. Oh, tak kira ngonoan dinget. Pik mude. Ben. Kok ben piye? Takon apa ben? Koslok. Kok malah ben? Ha, kuwi mesti singkatane nganggo mu, kuwi mesti
Nggonku ngono gede iki mesti ora. Oh, ora to. Pek muda iki apik Pakmu Pakde. Ngono lho karepe iki kok. Pangapunten lho Mas, ranjenengan iki kok ya pirang-pirang dina ora SMS ya ngopo. Kenal saja Kenal kok adik kelas. Yo zaman SD. Biyen arep seneng karo aku. Mas Sugeng iki. Atuke dah apa Mas Sugeng garwane wayune mili santen kaya ngono kok abrakan kisut kaya ngono. Mergone aku ki moh ki ya mergo ngono ki wong jenenge calone dhisik urung dadi bojone. Calone kaya ngono aku kaya ngene kok ya ingin aku ngono. Ning ya ora apa-apa lah Mas, aku sorry dhisik aku moh kae. Dadi ndemben kanca. Lah kok moh ki apa ngopo? Beda keyakinan ora. Oh maksudnya Mas Sugeng Islam kowe Kristen? Udu. Lah beda keyakinan? Aku yakin gelem Mas Sugeng sing blas ora yakin. Dene mulai iki jenenge luput kaya ngono. Go ya entuk ya mening kaya ngono upama dadi bojoku ngono tenan. Anak-anak mesti kaya luwak anyang-anyangan. Iya. Dadi ndek ben iki adik kelas. Terus Mas Sugeng lulus nang SMP, nang SMA. Lah Nami kula Tatin. Kompletipun Tatin Lestari Handayani. nah ngono rak kepenak to pidalem wonten Kula saking Sentul. oh saking Sentul sampun tasih sekolah malah nyengenges to Jenengan mboten jelas kok. tasih sekolah Kula sampun lulus. oh sampun kagungan garwa Sampun gadah putra. oh nggih syukur kula tanget sampun kagungan garwa Nek ndek anak iki ya mesti ndek bojo to ya. nah dereng kantenan kok menawa sampean dirayah wong simak ya kurang ajar lho. Ah wong aku takone ndek bojo kok takone ndek anak karepmu ora karepmu. Apa urusanku? Ya wis rasa tekon. Ya wis arep tekon kowe jejere. Lah aku kan Kok kamu meninggalkanku, Totin? Lah kenapa? Kamu lagi minta uang loh. Aduh, konangan iki. Di kowe wingi nyilih aku to? Balekke. Kae ora nyilih. Apa? Ning ninggali ning rong duwe. Lah saiki wis duwe to? Engko tinang jaba wae. Lah ya mumpung weruh lho aku. Ana pamundutan apa kae mau? Iya. Napa kan Mbah Waji? Apa Mbak Waji? Nyuwun napa Mbah? Ndok. Ora wis duwe, Ndok. Oh iya duwe wis. Oh, iku apa dilaine Mbah Waji. Ya. Kowe ora ngerti. Piye to, Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Padmi. Padmi ya. Sedina utuh nang nggonku nangis-nangis. Lah enak masalah apa? Enak masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandhen walah mbok yo pange-pangon aku to Yu. Lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Sing lanang ki selingkuh. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Piye kuwi? Sampai mirsani ayu saka aku ki nggo napa, Mas? Mbok. Umpamane takon milih raya karo bokong milih ndi, Mas? Aku milih wajah. Oh, lah sampean yo goblok, Mas. Oh, celok aku. Nek rai diwalek entuk apa, Mas? Gelungan. Nek bokong diwalek entuk apa? Oh iya. Ciangkrek lali aku. Dalange jijik. Jijik cengelmu amoh kowe. Dalang kondang ning sarune pol. Ya ora kok ya. Kowe sing jeneng saru kuwi salah persepsi kamu itu. Lah? Nek aku omong kaya ngene iki jane ora saru penampane wong iki saru. Nek sing jeneng saru kuwi nek tok leh. Misale aku nyebut barange wong, tok leh nganggo jenenge. Nah, kuwi cah cilik iso terpengaruh. Cah cilik isih do nonton, terus melu-melu muni aku kan enggak semono melu-melu doan. Nek ngene iki kan sing ngerti wong tua-tua tok. Apa do ngerti, Po? Ado paham do cengengesan kabeh kok. Sajake kuli Mas Liliden ya. Saja. Niki kan ngapain? Bubuk asmara. Oh. Ya. Apa? Aku lho bar padu karo maratuwa. Lho, nyapo patenono ae. Rencana wis arep tak pateni ngono lengone rong entek kok. Lah karepe padu lho nyapo? Aku kan winginane kan baranu to. Apa kuwi jenenge
antum-tuman warisan to. Wis warisane wis dindum lho jane. Antarane bagianku karo bagiane maratuwa. Akhire Sing sisih tengen iki bagiane maratuwa, sisih kiwa bagianku. Karepku kan ben ketok enek watese, tengah tak tanduri gedang. yo bener no lho kowe berarti. Tengah tak tanduri gedang tapi nek perjanjiane Dik. Perjanjiane piye? Engko nek gedange mangklung mengiwa, kuwi berarti hakku. Woe Hakku, tapi nek mangklung nengen kuwi hake maratuwa. Akhire jam 4 lho. Gedange mangklung ngiwa. Iya. Terus piye? Lah kok jam 6 sore aku arek kadus lho malah mangklung nengen to. Iso gedang iso ngungkek terus piye lho? Tak inceng iku lho jane mendek jam 4 iki jek mangklung. Arem-arem ki apa, Pak? Tempe ning jero lontong. Nek lontong ning jero tempe. Ora enak. Ora enak lontong ning jero tempe. Pak Minto. Saya lalo. Nek tempe ning jero lontong ya arem-arem. Nek lontong ning jero tempe. Ora enak. Enak. Apa? Merem-merem. Lah kok merem-merem? Lah lontong. Lah kok merem-merem? Napa kok merem-merem? Lontong ning jero tempe kok merem-merem? Pae bolong ndi lho. Kok malah medeni. Kok iso merem-merem? Merem-merem enak. Ora lho. Lah sebab Lek tempe ning jero lontong jenenge arem. arem. Ning lek lontong ning jero tempe, kok merem-merem ki piye? Enak. Lah kok iso? Enake ki piye? Kok enake nggon ndi? Wah, enggak. Lontong sampean jajal. Piye ta? Lontongku ngapa lontongku? Lontonge Pak Minto nyap. Pak artis sebuah narkotika. Narkotika ki obat. Obat-obatan terlarang. Dangkulmu kowe kok iso obat iki. Narko iki kancaku kok. Kuwi koclok kuwi lho. Narko iki kancaku masalah. Kancaku piye maksude? Narko iki ngarep terminal, tika cah wlingi kuwi rabi wis biyen dadi narkotika asline. Oh, asal usule kuwi. Asal usule kuwi duwe anak pertama kuwi wong kembar jenenge sabu-sabu. Kembar. Lah sing nomor loro pil koplo. Sing nomor 3 jenenge ciu. Ora. Kowe polane ora rombae kowe. Lah nyapa? Jenenge iki Arba. Arba apa? Arak Bali. Kuwi kudune dihindari. Awake dhewe aja gawe sok ngono-ngono kuwi. Sebagai pemuda generasi penerus. Mas, Apa? malam apa? Malam Setu no. Malam Sabtu. Lah malam apa? Ini kan malam Jumat. Lah malam Jumat terus ngopo? Ih, mas aku wayah jatah aku yang lali. Yo lali, ora memang lali kok yo ngerti ku keling aku dino Setu kok. Cuma ndengi lo, wis karo mbok wae. Cuma wingi aku diundang yasinan lek Sardi mah yo ora penak ora mangkat. Nggak suka aku. Ora suka piye to ki? Yasinan ora suka. Ben, sesuk mana tak ketok ben bundrak. Lah nek mbok ketok ora ya sing bingung awakmu ora dolanan neh ya to. Ben nggak iso jatah rono rene. Ih, Awakmu kok panggah ngono ae. Kula jane nggih rada trauma marang manuk kok. Sapa? Kula Sababe? nggih trauma, kula duwe manuk loro ucul. Sing siji mati, sing siji ucul. Sing siji mati, sing ucul kepriwe ki? Wis ketemu durung? Nggih dereng. Apa nyong jole manuke nyong? Napa jenengan kagungan manuk? Neng omah sih akeh, aja pada pikiran sing elek disin ya, cecak rawa nyange Lah, gue. nggih. Terus apa ki apa jenenge ki murai batu, cecak ijo, cak rawa, cak ijo. Sing paling apik nyonge ngingu cak dikin. Kiye isa cinta tak terpisahkan lan sapi turutipun. Ngene niku pas boten kalih kurungane ngene kula manuke jenengan. Aja kuwatir. Mungkin nek boten pas nek nganti ucul meneng kepripun. Aja kuwatir tuh. Kondi ngono wi, wong wedok isine ngelayap ora tau sapa omah. Raimu dhewe dolanan teko pasar malam teko ngendi-ngendi. Pernah aku ngelokne kowe? Lah iki nyapa nesu karo aku? Kudune aku sing nesu. Aku sabar nek ning kene. Lah aku lho luwih sabar ngadepi kowe. Aku mau uneni apa ya apa tak uloni. Apa panganan mbok ulu? SMS-mu ndredeg kaya apa? Pernah tak balesi Rono? Enggak. Lah terus kowe maca ora patek-tetek kon balesi. Mak tak ndem ning ati. Iso apa nangis? Wis gerang kok gembeng.
Ora pernah aku curhat karo konco, nggak pernah aku curhat karo wong tua aku, nggak pernah curhat karo sapa-sapa. Sing ngeruh sapa ning jaba kono? Isine mak tandem dhewe. Mangkane awakmu bedah apa-apa mbok endem dhewe. Biyen sik enek bapak, aku sik iso ngomong karo bapakku. Saiki bapakku renek. Sapa sing tak sambati ora enek. Lah aku mbok anggap apa? Ampun siap badhe nikah Sampun. kalian sinten? Nur Cahyati. Sederek napa mboten? Mboten. Sudah lama kenalnya? Sudah Berapa tahun? 4 tahun lebih. Ten pundi kenal iki? HP. HP. Kok saged mlebet HP? Nggih, Pak. Nggih. Nggih. Ngapunten lho Mas Dodo, lah jenengan dadi juragan tenanan Mas. Ngerti aku nglamar rene timbang kula nyambut gawe nek awan aras-arasen. Oh, saiki wis nyambut gawe apa ta? Tempe LN. Sik, kaya tau kenal kuwi aku kantore. Nggih, anu Mbok yo dateng PLN ngono lho. apa ya nek wong nyambut gawe kok ya teko PLN. Nyambut gawe ten pundi teko PLN. Mbok teng PLN. Tengi po meteng po kekrek lambemu engko. Ya wis lah melu aku nek tem PLN wis. Ha iya. Ngono malah dari timbange ki Mas Dodo ki. Aku teng PLN kono malah juragan truk. Truk. Mocone truk. Lah ya tulisannya lah truk toh. Wow, lah wong ki ra genah. Ya balenan karo aku ya, Dek ya. Jarene wis gak doyan karo aku. Doyan. Jarene wis jijik ndelok raiku. Yo mbiyen pas kilap kok ya. Ya. Lah kok ijek stalking aku? Ya saiki lho awakmu gemesne. Walah mantan. Piye? Lah piye? Cek penak zamanku toh. Iya, Dek. Kapok. Malah dikapokmu toh. Yang Apa sayang? awakmu apa lali toh? Iki lho malam Jumat. Emang iki malah juga. Iya. Apa? Ngumbah gaman. Alah, ayo ayo. Kanggo sing model piye? Sing penting padha penake ngono ae lah yang. Ya wis. OTW siap-siap sayang. Ya wis tanteni ning kamar ya. Pancen wong lanang iki senenge berkegiatan nganggo huruf N ya. Apa kuwi yang? Nuli, ngopi, nguntal, ngerokok, nyewe, nenen. Lah piye padha butuhe ya? Ya wis ayo ndang gekes lak ngantuk aku. Ya wis ayo gendang ning kamar. Anja. Dek Lila. Dalam. Ayah kerja neng di Dek. Bang. Bang apa? Bangunan. Astaga, tak kira neng Bank BRI apa BCA. Tiba bangunan. Iya. Gak apa-apa ya Dek, sing penting halal. Iya, halal. Berkah. Berkah. Bisa nggo jajan Dek Li? Iya, nggo omah. Ya. Muga-muga kabul ya. Iya. Amin. Ya Allah, ya bener ya Mas, ya cuman aku yang bisa nerima kamu. Senajan wajahmu sing morat-maritku ya Mas ya. Nanti yo morat-marit ngene iki ono manise kok. Gimana? Gimana apane? Ya mau to lek diajak rujuk. Lah iya, makane ta yo rujuk maneh. Tapi piye ibumu? Ibumu selalu tidak merestuiku loh. Oh, gampang. Engko tak coba jabune. Oh, dicoba jabu ya. Ya iya Nonde. Ya wes kamu urus semuanya tentang kerujukan kita ya. Yo gampang, engko tak urusane kabeh. Assalamualaikum Mas Dedi, sayangku, cintaku, muah-muahku. Waalaikumsalam. Blokir. Penak. Jahe. Ma, aku ki mbayangke umpama ora duwe jelas kuwi kaya apa ya rasane. Wong ora duwe duit kuwi kan penak. Lah wong ora duwe duit kok penak piye to, Ma?
pengen apa-apa kari bayangke. Oh iya ya mak ya, penak ya keri bayangke ora kangelan tuku ya. Beda nek karo wong sugih sing duwite akeh. Lah nek karo wong sugih bedone terus apa mak? Pengen apa-apa ya dadak tuku bayar ngetoke duit. Oh iya mak ya, palah repot ya mak ya. Dadak bayar, dadak ngetoke duit ya. Sing positif ngono lho mikirke. Ya nek kuwi ora gur positif mah, nek kuwi konslet pikirane kuwi wisan. Iya kuwi. Nek awan kerja nang ngondi? Tempe LN Mas. Kerja nang ngendi mbok sing cetha? Tempe LN Mas. Bosok kupingmu yo ana. Mbok yo dateng PLN ngono kok. Dateng ki apa? Teko. Dateng kuwi teko PLN. Lah terus ya bener tempe LN. Kok kaya tahu tepung aku kuwi ya. Sifate menungso menurut weton kelairane. Nomor 1 paing. Paing nek kanggo wong lanang santun utawa ramah. Nek kanggo wong wedok emosinan. Nomor 2 pon. Pon nek kanggo wong lanang sabar. Nek kanggo wong wedok galak utawa nesunan. Nomor 3 wage. Wage kanggo wong lanang pengertian. Nek wong wedok judes. Nomor 4 kliwon. Kliwon lek kanggo wong lanang penyayang. Nek kanggo wong wedok pemarah utawa nesunan. Nomor 5 legi. Legi lek kanggo wong sampeyan kuwi sing sopan santun aku iki Mbak Ayumu dadi kowe iki kudu sopan karo Mbak Ayumu kudu ngajeni kowe kudune kowe wedi karo aku njaluk ngajeni ta njaluk ngajeni di ngajeni ya oh Yasin wal Quran ora ngono kuwi biasane njaluk ngajeni puasa awakmu kowe kudu ya Allah aku kudu mbodeni ngono kowe ora ngono kuwi lho jaluk kan ngapane? Aku kudu mbok deni lah wong aku wis tuwa sok kamu. Lusi tok tak omongi ya nyok ora kaya ngono kuwi. Nek karo wong tuwek kudu ora iso ngono kuwi kudu njunjung karo wong tuwek kudu menghargai karo wong diregani. Kan junjung Dik, dijunjung ta? Aja ditutup. Hop wis lah kok malah mbok rogo itu kok ngendi-ngendi. Wis. Oh, wabot. Entuk apa we? Wong lanang iki nurut pasaran, nek wong wedok nurut dina. Nek pasaran enten 5. 5 to? 5. Legi paing wage kliwon. Ah, pon wage, pon kliwon legi paing. Lah legi iki apa? Lah legi. Legi iki wonge cerdas tenan. Wedan. Cerdas, Pak Susu legi. Cerdas. Iya. Kliwon. Takon ana wong kelahiran kliwon ki mesti doyan mangan, doyan nyamil. Wis to, nyamil mangan. Terus mari ngono wage. Wage niki ngantukan. Wage ngantukan. Terus wage kelahiran wage ngantukan. Paing iki kuat. Peng-pengan nek nggone megawe ora tahu lemes. Oh, ora tahu leren. Nyambut gawe terus. Wah, iki cocok aku lek paing iki cocok. Nggih. Wage no sampean ngantukan. Terus pon niki wonge koproh. Wis to. Kelahiran pon niki koproh. Berarti lek yoga iki termasuk kelahiran pon. Pon iki. Kok iso pon? Kak Nur. Apa tekon aku? Kak Nur. Yalah, seneng men diundang Kak Nur. Jarang-jarang lho Mak Nur diceluk Kak iki kowe. Ya sekali-kali to, mosok mak terus. Ora tau kei duit undang mak. Sik tak nganggo kacamata. Diceluk Kak ora ya rekor iki. Wes rasa guyon, aku ki meh teko mak. Kowe meh tuku mobil. Penak numpak Innova apa numpak Innovi? Numpak Innova apa numpak Innovi? Iya mak, kowe bingung mak. Masalahe padha penake lho mak. Ini babakan tumpak-tumpakan ya guys ya. Antara Innova mbak Innovi itu kalau podo penake ya. Makane kuwi mak, aku ya ora bingung aku nek milih.
Jane apa to Mak jane bedane? Dadi nek kowe Innova kuwi kok ora bakal Aku arep kok rambut ngisore nyapa to? Kok keriting? pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ, mesti menjalar. Ngerti Kak? Tak akoni awakmu ijos. Apa ae roh. Nek gak pengen kritik Diapakne? di rebonding apa di smoothing wae, apik, lemes, demekane halus. Pertanyaan taek. Lek kanggo wong wedok emosinan. Nomor loro pon. Pon nek kanggo wong lanang sabar. Nek kanggo wong wedok galak utawa nesunan. Nomor telu wage. Wage kanggo wong lanang pengertian. Nek wong wedok judes. Nomor papat kliwon. Kliwon lek kanggo wong lanang penyayang, nek kanggo wong wedok pemarah utawa nesunan. Nomor 5 legi. Legi lek kanggo wong lanang welas asih, nek kanggo wong wedok curigaan. Wetonmu kira-kira sing ndi bolo? Numpak Innova apa numpak Innova? Iya Mas, kuwi bingung Mas. Masalahe padha penake lho Mas. Ini nek babakan tumpak-tumpakan ya guys ya. Antara Innova mbek Innova itu padha penake ya. Makane kuwi Mas, aku ya ora bingung aku nek milih. Jane apa to Mas jane bedane? Jadi nek kowe Innova kuwi kok ora bakal kudanan, tapi nek kowe numpak Innovi udan kabeh gitu tenan. Plomoh, klucut iso-iso. Gak suka lah aku yang ngene. Sing nek numpak aku malah kowe sing gak suka piye to Mas? Wis nang ngono aku kira numpak Novi wis. Kowe tumpak-tumpak ambek Novi ya monggo kersa tapi aja nggowo-nggowo Innova ya. Lah emang napa mana nggo Innova? Kuwi nek uyak-uyak kuwi digrebek wong akeh. Wis ya. Ih. Ya alon-alon to Mak, mosok ngasih uyak-uyak ngono kuwi ya konangan. Sompora. Rambut iki bahasa Arab ya Mas? Sahrun. Rambut sahrun. Sahrun. Bubuk krungu ora kupingmu. Sahrun. Nek sirah raksun. Raksun ya. Ora ruksun, raksun. Oh iya iya. Heeh. Mripat ainun. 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 Sekolahan madrasatun. Madrasah. Heeh. Madrasatun. Ono sing ngomong madrasah berarti madrasatun. Omahe sepur stasiun. Lapangan nombor alun-alun. Kenek ri nyenyetun. Mak Nur, aku arep takon tolong dijawab ya. Oke, siap monggo. Kowe takon tak jawab. Oke, wis bener kuwi, Mak. Piye to bocah iki karepe? Jangkrik teman. Iya, ya kuwi wis bener. Iki kowe arep takon apa? Lah wis iku mau ora dirungokno. Urung sampe tak jawab. Bos, ngomong apa, Bos? Ngomong apa maneh? Lah wis dijawab bener ngono kok. Iki urung tak jawab lho, guys. Bocah iki piye to? Gudeng lho iki. Oh, dijawab bener kuwi lho, dikontak kok maneh piye to? Takok urung ngasih dijawab bener kuwi. Ampane sing bener yo. Rek njaluk tolong. Jaluk tolong apa yuk? Ojo DM. Enopo ora oleh DM. Wingi ngongkon dhewe kon DM. Aku wis payu wis ndek bojo. Oh, wis payu to. Tak kira rondo. Kudu rondo ya. Ya wis lah nak ngono. Gak usah DM. Aku wis payu. Iya payu wah.
geger jane metak tawar kok, malah wis payu. Gitu. Tak omongi ya. Nek golek bojo golek sing wong lanang sing ngerokok ngene iki lho. Dijamin imane kuat. Lek Kulino lho iki anggere diomongine mesti ra percaya. buktine cowok perokok ya isik selingkuh. Iya ta, Win? Ya. Kuwi ngono pas rokok entek dadi selingkuh. Njajal nek rokok ijik panggah setia to. Setia karo rokoke maksude. Warung ini biasanya sedina pendapatanmu piro? Lek lagi rame yo 300.000. Lek lagi sepi 3,5 juta. Lho kok malah akehan pas sepi tuh? Soalnya aku lek sepi ku nyambi begal ning ngarep ini. Basa Jawa nganu iki penonton pikirane wis tekan ndi-ndi. Asale Ora jasa nganggo tembung nganu. Lah apa? Ayo tak kira nek bringose upamane ngono. Ora ndek brengos kok. Ana wae kok mung tukul. Dikira apa? Ayo ben Lemu ngono lah. Rada gemai. Ngono lah. Ya adalah ngomong karo kowe ra tau enek bener ya. Dadakno nyapa kowe seneng sing kuru ya? Iya, sing ditumpaki klotak-klotak ngono kae kowe senenganmu ngono kae. Kok teko ndi-ndi omongane gladrah ae. Lemu apa kuru? Kuru. Wah, wong iki atrae ya. Wis gena-gena lho, bebeku tambah pipiku jemblem mosok kok omong kuru ki lho. Lemu apa kuru? Gemoy. Gemoy tambah lemu apa bedane? Yo kok jaran ngomong karo kowe ujung-ujungnya mesti ngejak padu. Ini parahnya. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu yo moh. Kemasane rabi penak lho iki. Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan yo menak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumah kamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir no. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadaluwarsa iki Leo. Ora apa-apa kadaluwarsa. Wong aku lho jerembo. Gelem ora tawar ora iki. Lah nek wis ngerti kadaluwarsa lho, lah kok mbok gawa ngalor ngidul to. Anja. Ini parahnya. Ndang balik to Bi, ndang tak halalin. Cangkeme garangan sing kakean ngombe kopi cup. Mbok halalin emang aku haram ta selama iki, ha? Yo ae dhewe ben duwe ikatan sah ngono lho. Kok aku tak menikmati masa rondoku yang sedang naik daun nih lho. Lah rondo ya ono ya ini ora yo kesel apa piye? Engko nek wis kesel ngerondo aku tak rabi neh. Repot ta. Ya wis nek ra gelem tak golek rondo liyane. Aku iki sida pean rabi ora to yang. Yo sida to yang. Aku kok cuma gantung ini. Klambi apa piye digantung? Asita iki ngomong. Mbok sing sabar ngono lho. Wis to, bakal kelakon sing dadi panyuwunmu. Kita golek wong liya. Ngantek golek wong liya, tak. Aku ya butuh ijrik barang, ya butuh liyane. Aku lho ya ngebet, tapi ya piye meneh, keadaan lho enggak memungkinkan. Danane lho urung cukup. Lah ijlik sik apa piye? Masane enak apa piye gantung ini iki. Ora sida iki ngomong. Ndeng satset ngono. Sabar nggih sayang. Bakal tak buktekne nek tresnaku mung kanggo sliramu. Mbak Miabi. Dalem. Lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku oleh tekok apa ora? Keneh iki kadal. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to, kok kriting.
pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono toh. Berarti ora pelepekan katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Iya. Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoknya. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to digiat nih sak pol-pole. Selosno. Ojo sampai leren pokoknya. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah itu lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas lagi hot-hotnya. Umur sakmono ya apa matang-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng gitu, wis enak-enak iki pokoke. Awi cara gedangno ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ora kuat. Dari mana? Dari pos satpam. Pos satpam. Di lemari, Bunda nemuin celana dalam perempuan. Siapa yang punya? Lah, ya kalau punya perempuan ya berarti punya kamu lah. Mana ada ukuranku segede gitu. Kecil banget. Pasti punya tetangga. Gak usah nuduh-nuduh terus. Dengar ya, aku tuh capek dituduh terus. Asal kamu tahu ya, tetangga itu nggak pernah pakai celana dalam, paham? Daerah Jawa Tengah kuwi udut. Lah ning kono jenenge apa? Abang-abang congor. Lho. Gak bosok to cangkeme iki. Apa ya ora panas ngono iki? Kok iso abang-abang congor iki lho. Lah apa jenenge nggone yang udut? Kuwi abang-abang congor. Nek bapake nyong senenge nek udut sing ngrokoke jingasu kae. Si Samsu. Walah bos mbok liyane iki to bos wis ndak kena. Iki gak kena digarap bocah iki. Iki rokok Ji Samsu jengasu. Nyapa iso jingasu iki lho. Ji Samsu rokoke. Alah lali aku iki. Ji Samsu. Kleru. Ji Samsu. Apa beda, Pak? Ya beda. Iki nek wong lanang. Kan loro telu papat. Loh iya Ji Samsu. Kuwi jenenge Ji Samsu ra jingasu sayangku. Lah ya wis poro kowe Ji Samsu. Kan kuwi. Lah nek bar badok etan. Ya nguntal lah nguntal. Anu nyekek. Ora badok tapi nguntal. Ya nek bar badok kan senengane biasanya nek wong lanang-lanang iki bar kuwi terus obong-obong congor. Anget bapak Pak elo nang arep bad. Mbak, kena apa nek nyusoni anake kok ning jogo? Tapi nek nyusoni bapake kok ning jero. Kan padha-padha nyusoni. Antene lebay. Lebay piye lho? Ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu, manja. Lah wong lanang iki kok kena disapih. Masih tuwek ya panggah nyusu. Kok ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya mah ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu ae. Ya jelas to, wi tujuane kuwi beda. Anakmu tujuane ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Numpak Innova apa numpak Innovi? Iya mas, gue bingung mas. Salahnya padha penake lho mas. Apa ini babakan tumpak-tumpakan ya guys ya. Antara Innova mbak Innovi itu padha penake ya. Makane kuwi mas, apa ya ora bingung aku nek milih. Jane apa to mas jane bedane? Jadi nek kowe Innova kok ora bakal udanan, tapi nek kowe numpak Innovi udan kabeh gitu tenan. Plomoh, klucut iso-iso. Gak suka lah aku yang ngene. Sing numpak aku malah kowe sing gak suka piye to mas? Wis nang ngono aku pilih numpak Novi wis. Kowe tumpak-tumpak nambah Novi ya monggo kersa tapi aja nggowo-nggowo Innova ya. Lah emang napa mana nggo Innova? Kuwi nek goyak-goyak kuwi digrebek wong akeh. Wis ya. Ih. Ya alon-alon to mak mosok ngasih goyak-goyak ngono ya konangan. Song ora.
Ayo Dik munggah neh mumpung sik greng. Lek wis munggah pindho ki rasane wis beda lho Mas. Beda apane wong bentuke ora malih ya. Mergo sing pertama iku lebih ngono lho sampean ki. Malah kok nah kan yo iso ta. Piye to? Ini parahnya. Krikil kerining sikil. Terus yen kripik kuwi apa, Mak? Nek keripik kuwi kerining. Kerining apa, Mak? Keripik kerining. Ning apa roh apa ora? Kerining apa, Bos? Ya mbuh golek ana sik to. Apa sih itu? Apa keripik kerining kuping gak salah. Ya salah, goleki sing bener to. Keripik apa to ki jan kok gunting lah, aku gak suka ngene iki. Gak tau teku. Lah apa tek kok sing nonton Rambut iki bahasa Arab ya, Mas. Sahrun. Rambut sahrun. Sahrun. Bubuk krungu ora kupingmu. Sahrun. Nek sirah ra'sun. Ra'sun ya. Ora ruksun, ra'sun. Oh iya iya. Heeh. Pripat ainun. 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 Sekolahan madrasatun. Madrasah. Heeh. Madrasatun. Ono sing ngomong madrasah berarti madrasatun. Omahe sepur Stasiun. lapangan nombor alun-alun. Kenek ri nyenyetun. Sedih aku, pokoknya aku dino iki sik sedih iki. Kayak kowe iki lho sedihnya apa? Wis to rasa mewek, nggak ilang ku ayumu. Lah perkara iki apa? Kok ngantek sedih? Aku sedih. Mamung ora mbok jak iclik. Lah we tak enteni kesuwen kok ngantek keturun to aku. Lah nyapa ora mbok gugah iki. Ora usah nangis to. Aku ngono iki malah terenyuh to. Mas, nyapa? ayo budal to. Budal ning ndi? Wong panase koyo ngene kok. Golek nggon. Lah nyapa dadak golek nggon? Nang omah kan sepi. Kita cari tempat yang indah. Alah kesuwen ning isor pring lho. Ya balenan karo aku ya, Dek ya. Jarene wis gak doyan karo aku. Doyan. Jarene wis jijik ndelok raiku. Yo mbiyen pas kilap kok ya. Ya. Lah kok ijek stalking aku? Ya saiki lho awakmu gemesne. Walah tan mantan. Piye? Lah piye? Cek penak zamanku to. Iya, Dek. Kapok. Malah dikapokmu kan. Aku gelem dadi bojomu. Aku Sarata. Neng aku duwe bebono. Apa bebanan? Bebanane sagu? Sagu. Aku gawekno bayi cacahe 1000 jroning sewengi. Sambatan iki. Kuat apa ora? Sambatan. Oleh dibantu. Ya ora. Kok oleh dibantu? Kowe sagu apa ora? Saya yo lempoh yo, Wan. Sugrang. Apa? Bebono wis tak udarani. Kowe udanani. Ora udani. Masa kowe gelem ora gelem dadi bojo? Kok sik to Bandung? Jenenge aku urung percaya nek iki cacahe candi 1000. Ya coba dihitung. Ya. Dihitung kono sebelah kono. Ana 300. Ana 300. Ini 250. Mbak, oleh kenalan ora? Kenalan sik ini, Mas. Yo, Nama Raden Roro Miyabi Ulo Gatel. kenal nih. Aku Ari Iwan Tundung Gatel. Lah posisimu nang ndi saiki? Posisi masih di Taiwan. Lah kok adoh men to? Golek apa ning ngono?
Pekerjaan Blantik Senuk Duta Dalan Bayi merangkap sebagai pembawa acara ik. Bayi yo ora rugi aku kenal awakmu. Terus awakmu sik Ryan apa wis second? Kondisi second tapi mulus pol, Mas. Lah wong jenenge second lho, yo mesti enak besete to. Kok iso mulus sih? Tenan. Grade A. Paus. Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik iki. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak Mbak, aku mbok diwarai jelik berbagai gaya ngono lho. Sampe iki muwendu piye to, Mas? Mendu piye to? Aku lho 7 tahun ra tau kamu bojo, ra gablek bojo. Oh, alah tibake. Kok rumangsane kon muara israk-isrik. Yo tak sawang ketoke mahir. Ya ayo dipraktekne ngono ae, belajar bareng piye sak menika. Lah mbok ayo to. Tapi aku jembok kon mlebokne lho ya aku. Lah nyapa? Ya aku ra iso lho, Mas. Alah gampang kok tak lebokne dhewe. Gus, saya mau tanya boleh nggak Gus? Hukumnya suami yang tidak mau menafkahi istri ataupun pelit itu hukumnya apa Gus? Pelit. Pelit, perhitungan. Tapi kalau sama teman tidak ada perhitungan, tapi sama istri ada hitungannya. Galak tenan iki ora wani jawab mau. Jane wong-wong ya wis ngerti jawabane dhewe ya ora penak. Pengen tahu dari Gus aja. Ya itu wis. Ya dosalah dia, dosalah. Berani menikahi harus berani menafkahi. Mboten dinafkahi mboten napa-napa. Ibu-ibu niki saged mados arta yambek. Aja nesu to, aja nesu. Wong lanang iki wis muni hilaf. Mulai kok kene insyaallah ngrungokne iki yo mari sregep. Hilaf kok bertahun-tahun nggih Gus? Ya. Kak Nur, apa tekon aku? Kak Nur. Balah seneng men diundang Kak Nur. Jarang-jarang loh Mak Nur diceluk Kak iki kowe. Ya sekali-kali to, mosok mak terus. Ora tau beki duit undang mak. Anggo sik tak nganggo kacamata. Diceluk Kak ora yo rekor iki. Wes rasa guyon, aku ki meh teko mak. Kowe meh tuku mobil. Penak numpak Innova apa numpak Innovi? Numpak Innova apa numpak Innovi? Iya mak, kowe bingung mak. Masalahe padha penake lho mak. Apa sih ini babakan tumpak-tumpakan ya guys ya. Antara Innova mbak Innovi itu padha penake ya. Makane kuwi mak, aku ya ora bingung aku nek milih. Jane apa to mak jane bedane? Dadi nek kowe Innova kok ora bakal rungokno. Iya ket mau lho tak rungokne. Nggo pulpen, nggo buku. Ndak jawaban ngono dadak kon nulis. Diangen-angen lho iso. So, aja tekokne bar kuwi ya. Iya ndang iso apa ora? Hitung kuwi count. Tulisannya COUNT. Wacane count. Lah nek semua. Semua kuwi all. Tulisannya ALL. Iya, jajal digabung. Dadi apa? Dadine digabung. Hitung semua bahasa Inggrisnya adalah counter. Kok lah lak tenan mulai gelagepan to. Kok tak buat ae HP ki, tak buat. Aku cah apik kok. Arti kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Tak jawab ya. Iya no, enak pertanyaan ya kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu ya gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane air ya. Iya, lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi N, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air, money, encer. Air mani encer ya. Air mani encer loh. Kadung gregeten tak rabi pisan wae. Wani piro? Njalukmu piro panggah tatak kok sak kene. Pak Jero,
Yo ora duwe nek kuwi. Si Victor Bu. Yo panggaran duwe. Duwe ku lumur sepeda pancal. Sudah berulang kali aku bermain cinta. Oh, jadi baru abang yang adik cinta? Pemuda yang gangguku semuanya buaya. Ah, abang jadi ragu pada dirimu. Kau masih gadis atau sudah janda? Baik, katakan saja, jangan malu. Namanya kenapa kau harus malu? Abang tentu dapat membedakannya. Katakan saja yang sesungguhnya. Oh, sesungguhnya. Aku ya apa to masih ora ngerti. Weh, apa tahu ketemu bojoku sampean ki? Tahu wingi nyanyi bareng ngono lho ya. Anu, iya bojoku pegawai BRI. Wah, hebat no, Mak, pegawai BRI. Bagian apa, Mak? Tapi bagian ngangsur. Oh, terus dulu amoh takoni tenanan kok malah. Kok gelemen oh bagian ngangsur we. Ya piye lho guys, urip ki nek gak disambi karo mergane ning BRI bagian ngangsur ki ora iso nyambung urip. Ya apa uripmu pedhot to, Mak, kok dadak disambung ya. Piye cara mono ya? Piye? Lah piye? Iso-iso ki malah step ning nggon babar pisan blaen. Oh alah, ya wis kono, Mak, lanjutkan ya. Lanjutkan ngangsure. Sampai sugih BRI ini. Sing ijo e akeh kok. Sing abang sing diundui. Sing legane akeh kok. Sing duwe bojo kok dirusui. Lho, lah aku bojone wong nikmat kok Trae delogok jaran. Lali. Ulang tahun bojone iki lali. Jajane sampean seneng tenan di bojo aku apa ora, Pak? Rasanya pakai bojo aku. Alah, bedabus. Tak delok saka KTP-mu ku lho, wis meragukan. Lah KTP ku gini ya. Nang KTP-mu kuwi statusnya tulisannya apa? Menikah. Menikah dengan sapa? Ya butuh tulisannya status menikah ngono tok aku. Status kok gak cetok. Nek sampean seneng tenan karo aku, nang KTP kuwi kudune statusnya tulisane menikah dengan Yu Cemplon. Ngono lho, Pak. Alah, gak jeblonjo lah, gak ulang tahun lah, gak apa-apa. Ya wes, ayo mangkat donjo. Sisa aku tanang kecamatan, kok KTP ku tak kon ngrubahi. Ngono-ngono badhe tulis status menikah dengan Yu Cemplon ngono. Tenan lho, Pak. Yo, ayo. Sangat gak cinta kalau Mbak Wisan. Mas, bosan gak Mbak aku tok Wisan. Jujur loh. Lah terus ki apa hubungannya to, Dik? Pamitan kerja karo ora cinta. Biasanya sama ini dek, ayo tuh mie ayam. Kok ki takjak, nggak mau tadi takjak, ayo. Lali. Lali. Sama ngerti, gue seneng aku mie ayam sama lali. Wong lali ki wajar to, Dik. Wong lali ki yo gaweane menungso. Mas gak cinta mbak aku, sama gak cinta kok mbak aku. Tuwek cinta-cintaan, mikir gas entek, beras entek, susu entek. Budrek. Mak Nur, oleh ta turu karo telentang. Mate pura wong iki kok. Kok iso-isone telentang iki lho. Sego kan iso enak rasane. Kowe pengen mati apa piye? Ora lho, lapo ku pengen mati ku. Sate sih enak kok. Kok jeneng telentang ya? Telen paku, telen rumput, telen damen. Kuwi nek wong urip mati, mendem ya, mendem. Iki kok ora tekan telen obeng, telen paku, telen mentik bareng metu to. Hah? Wong barang wis kebacut to. Nek umpama awakmu kebiyen-biyen karo aku ngono kan, aku ndak pernah. Ndak usah repot-repot. Hatiku ini tak jahit sendiri, tak tembel sendiri, bocor lagi, tak tembel sendiri. Lah mandang aku sebelah moto lho. Peh aku elek. Iki hatiku wis rusak, dobrak-abrik. Tapi kamu udah memberikan hati yang baru untukku. Saiki getun to. Wes sak minggu nang ndi, Mas? Nang pantai. Nah melu piye? Mak, emang renang to? Ya renang, ya keceh ngono kuwi. Nah renang ning pantai ra entuk suwe-suwe lho, Mas.
Lah ngopo nek suwe-suwe? Mangko ndak masen. Ya wis Ben, malah nglawi. Nah, basa Jawane kunduran trek iki apa? Mate. Innalillahi ngono lho ya. Kok ngono to? Lah piye wong kunduran truk lho kok dadak di basa Jawa napa basa Jawa nek ra mate Ya menawa ana basa Jawane ngono kok. Iya meneh nek wis kunduran truk kok arep lapo? Tapi yo. Iya Pak, kamu ku sesuk penake dimasakno mie ayam apa bakso? Mie ayam wae, Bu. Aja mie ayam Pak, bakso wae. Soale nang ulang tahun Mbak Supindi terus gekno mie ayam. Ya sakarepmu, Bu. Lah carane penake awan apa sore Pak? Ape awan wae, Bu. Aja awan Pak, sore wae. Nek awan wong jitu kerja. Kok takok barang. Lah aku wis mak tukane kado apa Pak? Batinku ya tak tukokno bareng blonjongko, Bu. Kowe njaluk apa? Soalnya aku lali ya nek sesuk kowe ulang tahun. Lali. Ulang tahun bojone iki lali. Janjane sampean seneng tenan di bojo aku apa ora re, Pak? Rasane pakai bojo, Bu. Alah, gedabus. Tak delok saka KTP-mu ku lho, wis meragukan. Lah KTP ku kene ya. Terus nak ayah modar terus mama jadi rondo gimana? Dadi rondo mbok yo ben. Nah, mama gak mau jadi rondo ya. Malah menak to nek sing ribet-ribeti kowe. Ya senajan uripe sampean ning uripku ki gak ono gunane ya, nek ngentek-ngenteki, tapi aku mah cinta sak kresek karo sampean ya. Alah, gombalemu ki yo. Tenan. Ngono jare cinta, wong ngomong karo wong lanang ngene ra mbladok nguntal, nyekek. Wis to, aku ki pokoke I love you sak kebon tenan ya, tenan. Lah, mur Olympia I love you, Olympia I love you. Nyatane lho wong lanang ora mbok upen. Assalamualaikum. Love you sayangku cintaku mah. Salam. Bojomu iki kok pegawai BRI to? Loh. Sopo iki? Aku dul kemen sopo. Si, kok ngerti to? Aku ya apa to masih ora ngerti. Weh, apa tahu ketemu bojomu sampean ki? Tahu wingi nyanyi bareng lho yo. Anu, iya bojoku pegawai BRI. Wah, hebat no, Mak, pegawai BRI. Bagian apa, Mak? Tapi bagian ngangsur. Oh, terus dulu amoh takoni tenanan kok malah. Kok gelemen no bagian ngangsur we. Ya. Ya piye lho, guys, urip ki nek gak disambi karo mergane ning BRI bagian ngangsur ki ora iso nyambung urip. Lah apa uripmu pedhot to, Mak, kok dadak disambung ya. Piye cara mono ya? Piye? Iso-iso ki malah step ning nggon babar pisan. Mak Nur dolan rene, mengko tak tumbaske klambi anyar. Nah, iki lho suka aku nek ngene iki. Aku ditukok klambi, pernah klambi anyar branded seneng aku. Ya wis cepet ndang rene, mumpung bakule turu. Kepala lingak-lingu kaya wong suwung. Mumpung bakule turu. Iya cepet to, mengko salat tangi lho bakule. Lagi jenenge barang colongan to, Bos. Bos popo to ki? Gak suka aku ngene iki. Lah iya, mumpung ana kesempatan ki lho cepet ndang rene. Ora suka aku mah. Gak suka aku. Walah moh ya wis lah. Namanya tak nggo dhewe mengko. Polahku. Oh ngerti gak? Ngerti apa? Urip ki ya, kadang ning dhuwur, kadang ning ngisor. Ya nek ning dhuwur terus ya keju. Tapi panggah penak ya toh, miring, sikile dunggahne siji. Wah, gaya anjing kencing nek wi. Karo rambutnya dijambak-jambak. Wah, enak kowe ngerti ta? Dilaleleh jambak kebanteren, dadi gundul ra duwe rambut. Dadi ngene bolo. Piye neh? Nyapa saiki lek kowe iki dadak tekok ya? Saiki nyapa kok wong lanang ki lek ngunjuh dadak digoceki, he? Yo ben gak ucul, wong kuwi nyamar lho nek diumbare ya iber. Apa ora
iso nguyuh dhewe. Yo iso, tapi nek ora digoceki yo mecer-mecer to. Wong biasane yo ngadeg dhewe ae kok nguyuh dadak digoceki. Nek masalah ngadeg kudu disenggol, makane diarani pusaka senggol modot. Damput kok yen dadak tekok susu dikotangi nyapot. Alah gur tekok ae lho. Apa salahe? Gayamu tak kok dalan bayi padang apa peteng kok. Lah penasaran kok. Makane sentolmu pasang moto. Piye le masang? Pasangan ya? Men gak bingung ae. Lah yo. Rekake takon. Tara yo ora roh lho, tekok yo lumrah. Oh, bengi peteng dedet ora masang lampu ae grayang-grayang masuk kok. Kuwi kan mergo kerja sama, makane iso masuk. Gayamu sok lugu lu. Tara yo lugu. Sok polos. Lah yo. Mak sebutno siji wae jenenge wong wedok sing huruf mburine nganggo huruf P. Jenenge wong wedok. Sing mburi huruf P. Iya, Mak. Arif. Lanang. Hanif. Lanang. Piye gak iso wedok? Enggak, tapi jarang. Piye to, Mak? Surip. Lanang neh. Huruf P ngene. Iya, Mak. Suaib. Apa to ki? Suaib ya lanang, Mak. Sik, guys. Kok melu jawab, guys? Gak iso aku angkat-angkat. Halo, guys. Mak Nur nyerah, monggo dibantu jawab, guys. Monggo. Mbak, nyapa wong wedok itu brute kok kudu dikotangi. Dampot raimu. Lho kok jaran dipisui? Iki ana jenenge ilmu kotang, kowe ngerti gak? Oh alah ngono to. Masih sanggane abot, tetep anteng ora kaken polah kaya kowe. Kowe apa wis ngerti polahku? Kowe ngerti gak? Ngerti apa? Urip ki ya, kadang ning dhuwur, kadang ning ngisor. Yo nek ning dhuwur terus yo keju. Tapi panggah penak ya toh, miring, sikile dunggahne siji. Wah, gaya anjing kencing nek wi. Karo rambutnya dijambak-jambak. Wah, enak kowe ngerti ra? Dilaleleh jambak kebanteren dadi gundul. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempelki cancoplas tok. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas kok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok? Mungkin nih bendino salin katok dianggap gak gatelen tapi ora katokan kok nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Jangko lah jemputku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to kaya dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tensoplas iki ora enek rasane apa-apa nek mengandung mentol. Kayak yo perih kabeh. Ya malah anceles to. Masamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Wong lanang sing apik niku sing ora bentak bojone. Kula pesen nggih kalau wong lanang, lamun masalah panganan niku aja bentak bojomu. Gara-gara bojomu goreng tempe gosong aja mok seneni. Mungkin bisa jadi bojomu goreng tempe gosong kuwi mergo kakean pikiran, salah sijine mikir kelakuanmu. Pokoknya aku nggak mau tahu. Pokoknya sesuk rabi. Ora iso yang lek sesuk iki. Bapakmu lo ngkon aku sunat sik. Kayak sesuk lo netonku ambek mak ya ora oleh to rabi sesuk. Aku nggak mau tahu. Pokoknya sesuk mau ditunda-tunda. Terus dia anak 11 los. Aku nggak mau tahu. Bayu 11. Terusak dalanmu. Longgar terus aku terus piye terusan lek kowe duwe anak 11. Koploh kabeh. Pokoknya rabi lo. Iya ya beh. Awakmu boyo melok olahraga lho mamene kuru. Wes lah Mas, aku ora usah melok cabang olahraga. Ya bene rada langsing to, Mas. Wah, mungkin kok. Lho, awakmu wis melok olahraga, Mas. Olahraga apa awakmu pangkah ngono wae? Saben dina aku nglakoni, aku sapu jilimo kae tak padha karo bela diri. Berarti aku bedino mbok aku terus to, Mas.
Enggak suka aku ngono kuwi. Nah, 17 Agustus iki asline tanggal piro to? Tanggal 17 ndeng gendeng. Tanggal 17. Nah, perasa kok tanggal 30. Ora enek 17 Agustus ning tanggal 30 ki ora enek ya. Nah, mergo kok wis akeh wong masang gendera ngono lho. Bentar tak remek gedhukno seket gendera iki suwe-suwe kok. Lah wong takon kok. Kowe iki jane WNI apa WNA? Hi? Ya WNI to, piye to kowe iki? WNI bareng kok ora ngerti 17 Agustus tanggal piro? Heran aku. Aku kan takon, apa salahe? Iso sik kan oleh puskesmas, ora dikuaploke doktere kowe. Lah wong ditekoni malah ngomengi piye to? Gak suka lah aku ngene iki. Aku yo gak suka. Pokoknya aku nggak mau tahu. Pokoknya besok rabi. Ora iso yang lek sesuk iki. Bapakmu lo ngkon aku sunat sik. Kayak sesuk lo netonku ambekmu ya ora oleh to rabi sesuk. Aku nggak mau tahu. Pokoknya besok mau ditunda-tunda. Terus jangan 11 los. Aku nggak mau tahu. Bayu 11. Rusak dalanmu. Longgar terus aku terus piye terusan lek kowe duwe anak 11. Koplok kabeh. Pokoknya rabi loh. Iya beh.